Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Waalaikumsalam warahmatullahi wabarakatuh. Bismillahirrahmanirrahim. Innal hamdalillahi jami'an. Wassalatu wassalamu ala sayyidina Muhammadin asyrafil khalqi jama'ah wa ala alihi wa ashabihi alladzina nalu was-sa'adatal haqiqiyyata fid dunya wal ukhirah. Allahumma shalli ala sayyidina Muhammad. Allahumma shalli ala Allahumma shalli ala sayyidina Muhammad. Allahumma shalli ala sayyidina Muhammad. Allahumma shalli alaihi wa nabiyyika wa rasulika nabiyil ummi wa ala alihi wa sahbihi wa sallim taslima biqadri azamati zatika fi kulli waqtin wa hin, amma ba'du. Para bapak, para rawuh, para sedherek-sedherek, alhamdulillah saat menika kula lan panjenengan sedaya saged sareng-sareng sami rawuh wonten ing majelis pengaosan menika kanthi selamat wilujeng kelanten nikmat rahmatipun Allah Subhanahu wa taala. Monggo kita sami-sami mensyukuri nikmat menika kanthi ucapan alhamdulillahirabbil alamin. Mugi-mugi pengaosan kula panjenengan sedaya termasuk salah setunggalipun syukur kula panjenengan terhadap nikmatipun Allah, sehingga kula panjenengan sedaya saged nampi kenikmatan ingkang langkung agung saking ngersanipun Allah, utaminipun arupi ilmu ingkang manfaat di dunia wal akhirah. Amin. Para bapak, para rawuh, para sedherek-sedherek, saderengipun kita nglajengaken pengaosan langkung rumiyin. Monggo kita sami sareng-sareng maos doa kados biasanipun. Bismillahirrahmanirrahim. Bismillahirrahmanirrahim. Subhanakallahumma Rabbana la ilma lana illa ma 'allamtana innaka antal alimul hakim wa tub 'alaina innaka antat tawwabur rahim wa taqabbal minna innaka antas samiul alim wa 'allimna min ladunka ilman nafi'a wa dzal jalali wal ikram Rabbi zidni ilma wa wasi'hu rizqi wa barik li fima razaqtani waj'alni mahbuban fi qulubi ibadika wa azizan fi uyunihim waj'alni wajihan dunya wal akhirah minal muqarrabin ya kathiran nawali ya hasanal fi'ali ya qa'iman bila zawali ya mubdi'an bila misali falakal hamdu wal minnatu wasyarafu ala kulli hal. Al-Fatihah. Bismillahirrahmanirrahim. Para bapak, para ibu, para rawuh sedaya, wonten ing pengaosan ingkang sampun dipun bahas masalah hakikatipun perjalanan, peningkatan, perubahan, proses ingkang proses kala wau tumuju dumateng penyelesaian. Menika satosipun namung menawi kula panjenengan memproses diri dari berkaitan, bergelimang, mempersoalkan hal-hal yang bersifat kauniyah, bersifat gaweane Allah, tumuju
tumuju dumateng Allah. Niku namine peningkatan. Kula kangge ngukur menika. Wonten ing Al-Hikam mulai bicara soal Su'aul Basirah. Su'aul Basirah nika sedasipun menawi tiyang niku pun mulai melek. Iki mesti saged banding-bandingno. Pundi sing peteng, pundi sing padang. Pundi sing sae, pundi sing boten sae. Pundi sing murah, pundi sing larang. Nunggu tumbas wae kadang-kadang tiyang niku lek jauh niku awas rasane nggih. Tumbas teng toko niku diladeni pelayan karo diladeni sing di toko ngoten mawon sampean ketoke marem lek. Diladeni sing di toko lho. Kadang nyang-nyangan niku lek sing regane niku pelayane niku sampean kaya gak trimo. Tapi lek sing ngandani regane niku di toko niku sampean kaya iya. Jadi karena napa enten rasa sing pengen meningkat. Rasa sing pengen meningkat. Bila kalau ini sampun dipun dawuhaken la tarhal min kaunin ila kaunin fatakunu kahimari roha yasiru wal makanul ladzi irtahala ilaihi huwa alladzi irtahala minhu walakin irhal minal aqwam ilal muqawwim wa inna ila rabbikal muntaha. La tarhal ojo bidal sira, ojo mengadakan perjalanan proses sapa sira min kaunin saking kaun. Kaun niku pokoke saliyane Gusti Allah namine kaun. Min kaunin saking kaun ila kaunin maring kaun liyane. Maring kahanan ning gone kahanan liyane. Fatakuna maka dadi sebabe ana sira ana iku kahimari roha kaya himar dunia. Yasiru mlaku terus menerus sapa himar. Tapi wal makanu tai panggonan alazikan irtahalakan berangkat sapa himar ilahi maring makan. Iku wa ya makan alazikan irtahalakan ninggal sapa himar minhu saking makan. Ya panggonan sing diparani iki ya panggonan sing ditinggal. Wong mubeng soalé ya. Iki sing dadi contone dhewe nika wong niku merambate namung merambat teng pelek. Merambat teng pelek mawon niku pentil sing ditinggal niku niku mesti pentil sing arep diparani. Berarti mboten enten peningkatan menuju ke tengah. Tapi walakin tetapi nek irkhal budala sapa sira minal akwan saking pira-pira kahanan ilal mukawwini maring zat kang gawe wewujudan maring zat kang nganakaken kang mujudaken mergo apa wa anna ila rabbi kalan sak temene mung marang pangeranmu al muntaha utawi nggon pungkasan yen namung menawi kula panjenengan dumugi teng pangeran nikulah namine wonten penyelesaian pun napa mawon wong susah wong bungah wong repot wong gak repot niku sedaya anggere tesih ublek utek wong Jombang ngarani ublek utek niku nungsang jempale urusane panggah niku mawon ya gak selesai nggih cara mriki napa wong sawi ublek utek ya ublek utek wis panggah niku mawon iki persoalane mboten barbar wong pancen nggih kahanan sak liyane Allah. Termasuk menawi niku dipun tarik kita bahas soal ngamal kula panjenengan. Tujuan napa bicara soal titik akhir. Titik akhir saking tumindak sing kula panjenengan lampahaken saben dinten. Niku mestine kedah wonten titik akhir sing jelas. Titik akhir sing jelas kadang-kadang kula jenengan mboten jelas lapo nyambut gawe golek dhuwit. Duit itu kan mungkin tesih ngambyana. Senajan wis oleh duit itu
mungkin tujuannya sik rena-rena kan ngoten to. Berarti titike dereng akhir. Titike dereng akhir iku mungkin bingung kan. Lapo nyambut gawe golek duit. Terus selesai duit lapo? Ditinggo lapo-lapo lah. Lapo-lapo niku soal baru. Sing malah kadang-kadang numpuk. Wis duwe akeh, pengen tuku TV, pengen tuku sepeda, pengen bangun omah, pengen tuku sawah, pengen tuku klambi. Lha dadi soal kabeh niku mrene. Kita jadi masalah baru lho ya. Berarti terus ngambiak. Dan mulane ngamal ngoten, ngamal itu tujuannya apa? Tujuannya apa? Ngamal tujuannya Allah bar lek ngoten sampean. Artinya persoalannya jadi selesai. Dan itu mesti nyampe. Mesti nyampe. Al ngamalu utawi ngamal. Wong ngamal ala talabil jazak dasare krana golek papi wales. Ngoten to wong ngamal ben diwales. Utawa enten malih wong ngamal sing golek wad darajat, golek peningkatan derajat. Ben nampuh, ben mandi, ben iso kalah lamarane yang menang suwe lah ngoten ta kene sing wis ben aku masih ora patek ganteng ora patek sugih tapi lek ngedakne wong mandi golek derajat utawi sebab jero sithik aunai lirutabi utawa merkoleh pira-pira pangkat al-ayati kang luhur pangkat batin wal maqamati lan pira-pira makom-makom ben meningkat makom itu kok awam menjadi khos kok kos dadi hasil kuas ngoten nggih. Kok wong biasa dadi wong sing angel ditemoni ngoten nggih. Makomat ngamal kok goleke sing bangsa ngoten iku. Iku nuksanun. Iku nuksanun berarti sik kurang. Fil hali ing dalam tingkae. Wa saubun lan iki ana campuran. Ikhlasil amali ing dalem murnine pira-pira ngamal. Ngamale niku sik dereng murni, titik akhire dereng keunggul. Ngoten lho nggih. Sing masuk nuksan niku cara mesine sing digayuh niku kudu titik akhir, tapi niku dereng akhir wis mandek. Niku jenenge kurang. Iku sing diarani ar-rahil wa huwa utawi ngamal sing golek-golek ngono kuwi iku diarani ar-rahil. Iku makna rahili sing dimaksud ar-rahil min kaunin ila kaunin, perjalanan dari kaun ila kaun. Dari kaun ila kaun. Mergo napa? Mergo niku sik meningkat iku namung sik bayangane nafsu tok mawon. Mergo ternyata nalika jenengan pangkate munggah pangkat batin nggih, mara metu karomahe utawa lek sampai akhirat mara metu swargane. Niku ternyata sing marem nafsu sampean. Marem oleh swarga, marem oleh widodari, marem iku sik krana napa? Krana wis senajan iku wis luwih awet timbang sing teng dunya niki, nggih ta nggih. Luwih awet ta nggih timbang sing teng dunya niki. Tapi niku lak sik bayangane nafsu. Mulane diarani kurang niku niku. Tapi mboten cacat lho nggih. Ya kurang ngono to, tapi wis luwih apik timbang sing ora ngamal ngono lho. Ngono aja kok terus busuk diomongi ngene lho. Bae angel wong ngamal lho. Aja ngono. Niki ngomongne titik akhir kok, ngomongne titik akhir. Wong macul niku lak enten titik akhire panen lah ngoten lho. Nek bar macul terus ketoke gulutane wis lari-lari apik-apik terus marem ah. Larikane gulutan ku apik banget iku jenenge kurang ngoten. Bar kuwi kudu ditanduri. Tanduri ketok ijo-ijo wis marem durung. Ijo-ijo iki sik durung kembang. Wis kembange wis marem durung. Ngoten nggih. Kembang iki sik ana kok enek wae. Wis marem durung. Wah iki ngenteni tuweke. Wis tuwek durung ngenteni panene. Panen durung wong urung mbok pangan. Jadi terus, durung terus. Tapi niku wis luwih apik. Nyatane duwe ijo, nyatane duwe kembang, lho ta nggih. Dadi aja kok terus alah timbangane ngamal ora tok Gusti Allah ya ora usah ngamal. Lho mboten, tetep mboten. Tetep luwih apik sing ngamal.
Ora enek niki cara kula lho nggih. Muga mengki lek liya-liyane. Timbangane ngamal ora ikhlas, kalau ora usah ngamal keliru. Timbangane ora ngamal luwih apik ngamal senajan gak ikhlas. Wis jelas enten manfaate lho. Mergo kawitan gak ikhlas, tapi sesuk lali dadi ikhlas. Ani ngoten. Nggih, lha nek ora ngamal blas sing dilalekne apa wong ora ngamal. Ngene niki napa diaturke soal nukson, soal kurang. Niku mboten kok kurang dalam arti terus mboten enten fungsinya mboten. Maksudnya kurang niku cara titik akhir tujuane wong amal iku sik dereng to. Tapi ya wis mending timbang sing ora ngamal ta. Oh niki ben mboten cilik ati. Ini napa kok diarani kurang? Wa sababu dzalika utawi sebabnya mengkono-mengkono napa nggih mengkono-mengkono rohil perjalanan min kaunin ila kaunin wau iku baqaun wis diarani langgeng iku baqau iktibari nafsi langgeng menurut hitungane nafsu fi an tuhassila ing dalem yen to ngasilaken apa nafsu antu hasilaan ngene-ngene bi antahsula ing dalem yen to ngasilaken apa nafsu laha kedue nafsu ngasilaken rudatan ing pangkat au tanala utawa merkoleh apa nafsu bisa ya kelawan usahane nafsu mau merkoleh mau hibatan ing hadiah padahal wahadi utawi iki sing dihasilno mang oleh pangkat, oleh hadiah swarga, oleh macam-macam yang digambar nafsu seakan-akan itu sesuatu yang lebih hebat daripada dunia ini. Nek dipangen-angen maneh ternyata semua itu minal akwan setengah saking pira-pira taun. Gitu, swarga itu ya gaweane Allah, ganjaran gaweane Allah. Gitu nggih, karomah gaweane Allah, mandi ya gaweane Allah, ampuh gaweane Allah. Gitu nggih. Dilempang wah hebat ya gaweane Allah padha. Nek ngono piye? Wal akwan utahe sing jenenge akwan. Kulluha sakabehane akwan iku mutasawiyatun padha. Padha ing dalam apa nih? Padha dikauniha ing dalam anane akwan iku agyaron padha-padha aliyah padha-padha pira-pira liyane Gusti Allah. Wis to, enek kursi, enek kamar, enek selimut, enek sepeda ning njaba, enek sampah. Itu ternyata kabeh padha dudu pasarmu. Ya senajan timbang sing dukir-dukir sampah, ya lung sing resik-resik kursuan itu kan, tapi itu ternyata dua. Dia asalnya dukir-dukir sampah, bisa meningkat nyapu omah, bisa meningkat ngersih kursi, bisa meningkat kon ngepel jero kamar, bisa meningkat kon noto spray, bisa meningkat malah kon buka lemari kon noto arsip, kon noto keambine pacarmu. Itu sudah meningkat jauh, tapi selama kamu belum ketemu pacarmu itu belum selesai. Ngoten itu belum semua. Tingkatnya padha antarane arsip lemari sing mbok toto karo sampah sing mbok cuci. Dalam hal apa padha? Padha-padha duduk pacarmu. Nah itu diibaratne pacar kekasih. Nah, sama juga kalau kita mengadakan perjalanan rohani usul kepada Allah. Wis to, tuwa swarga ritek, swarga iki sik durung Allah. Mula nuwun sewu. Wonten wali putri terkenal dengan mesti sering ireng Rabi'ah Al-Adawiyah. Rabi'ah Al-Adawiyah itu nate karena namanya Rabi'ah itu terkenal seorang wali ahli tasawuf ya. Wali sing usule dumateng Allah itu karena rasa mahabbah. Karena memang gandrung kangennya karo Gusti Allah luar biasa gitu. Niku sampai gregeten karo swarga niku. Sampai gregeten karo neraka. Sampai nate
ya niku teng sairan, sairane wali ya, maksudnya omongan delemingi wong gandrung. Niku nate Gusti, kula niku mbok sampean paringi kendhi sing ampuh, sing kena dienggo nyiram neraka. Ben neraka niku mati. Kersane kula lek ngamal mboten wedi neraka. Lho kula niku sampean kaya pedang sing hebat sing kena kula nggih mbabati nggih ngerusak swarga. Kersane kula nek ngamal niku mboten milik swarga, tapi milik sampeyan. Niku omongane wali sing pancen wis ora kudu. Swarga iki ora ditingini, neraka ora diwedeni. Ya mbake namung pengen Allah. Gitu. Jadi apa aku ora butuh sapu tanganmu, aku butuh kowe lho, maksud cara. Cara anu niku ngoten niku. Apa iku sapu tangan dibuak sapu tangane. Niku pengen wong sing pun mandeng tenan teng Allah ngoten. Nuwun sewu, niki mboten kok jenengan kudu kaya niki persis mboten niki namung ngomongno ukuran. Jadi ukurane sampean kula duduhi to nggih, enten meteran sing sak meter, enten meteran sing 50 meter sing didulung ya. Lha napa sedaya omah niku kudu 50 meter lah nggih mboten. Napa barang sing sampean ukur niku kudu 50 meter nggih mboten. Nggih, delok posisine, delok kebutuhane, delok kemampuane. Niku ya kudu enek ukurane dhewe. Lha nek panjen kula sampean makom isuk makom glem mripat iki ribu kok terus moro-moro dikek sentrom malah ora ketok apa-apa ngoten lho. Gedandapan malah. Niki ngomongne ukurane ikhlas. Ukurane ikhlas niku sampai tok ndi pol-polane niku ngoten lho nggih. Ya terus perlune napa awak dhewe ben posisi. Dan aku isih ngene berarti ukuranku sik sakmene. Napa sakit gawe menika sakit. Wong nyatanya itu proses kok nggih. Apa meneh jelas iki lek dipolne pun cc pol dukur nggih. Pol dukur nek pancene cek sakmene oleh ngono cek kurang akeh. Ya kan nggih ngoten to nggih. Ben ora ukurane lagi. Sampeyan ora iso ngira-ngira. Ngejokno gak roh ukurane. Ndelokne ora ndelok tak bareng dijoki mawon. Dan nek roh berarti kurang sakmene. Nah mancur iku mancure sakmene kira-kira kalau wis meh pekat mesti. Nah niku lek wis ahli saged. Semanten ugi kula panjenengan monggo diukur ikhlase sak pira. Untuk menilai diri sendiri lho nggih, ora nggih ngelokne wong. Ini kadang-kadang enten tiyang niku getol urung ana pengajian tapi ngalor ngidul arep ngelokne wong niku enten. Wala lek model ngene wis gak cocok karo kamu ngomong ngene model ngene, ora usah muni ngono. Ya awake dhewe saiki diomongi dhewe. Nek ndelok apa sing diukur jenenge ikhlasku sampai pol insyaallah tak til. Lah terus aku iki sik piye? Nah niku mungkin nggih ngoreksi diri sendiri. Betul. Mergo mboten ngoten mungkin dadi napa? Dadi nah wong ngomong terus ora ngene lah niku bener iki lek terus enten istilah. Wong saya niki saya sing ngelokno dicoba di loloh rujak. Yo mencret ora ngono. Niki ora ngeloh. Iki nek ngandani kok ngenalno cah cilik, iki rujak. Iki apem. Iki gedang. Dicuno ngono mosok pedesen. Nggih tak nuwun sewu niki. Dadi niki nuwun sewu mungkin lek disiarne teng radio nggih niki sing ngrungokne lak wong umum nggih. Mungkin sak dene sing ngelokne. Wis kiai mrene ngawur hikam diwaca ning radio. Iku lho yo masyarakat kepedesen kabeh yo ora wong duduh nek iko rujak. Iko kare, ngoten iko gedang, iko apa mosok ngene do kepedesen lak yo ora. Ngoten lho nggih. Lah niki tugase nuwun sewu, tugase sing dimomong-momong niku lek bilang sing hati-hati. Ngoten lho nggih. Pak Yai sing pun dadi mursyid toreko. Pak Yai sing wis duwe murid sing duwe momongan, niku lek ngeloloh murid sing hati-hati. Kula niki mboten guru mursyid. Duduk guru mursyid sing ngomong murid kula niki namung tukang iklan duduno niku enek obat meteng, niku enek obat ngelu. Mosok
Lek wong ditawani obat ngelu terus ngelu kabeh lak mboten. Jadi nuwun sewu niki ngaji hikam teng radio ini hanya sekedar iklan. Benake mau ngoten mawon. Jadi aja terlalu digawe napa seru sampeyan. Lek jenengan pengen roh rasane sing diiklanno, aja tuku ning radio, para tuku ning apotek. Artinya apa? Ada dokternya sendiri, ada apotekernya sendiri. Dia tahu, aman marane dokter, Pak Dokter. Kula niki kok nuwun sewu masur-masur Pak Dokter. Niki obate napa? Baru mangke kare Pak Dokter. Oh, kowe iki kena penyakit nganu. Diare obate iki. Lah lek dokter sing canggih tidak semua masur itu diare. Ngoten. Ada kalanya mergo kekeselen. Sama niki stres kekeselen, iki warase kudu istirahat. Ora usah diobati, istirahat ae cukup lah. Niku dokter sing canggih. Ora kok anggur wong bingung niku perkara dunya ora mesti kadang-kadang wong bingung niku perkara akhirat iso bingung. Oh, ngoten lho lha niku dokter sing ahli paham. Dokter sing ahli paham. Niku langsung datang persoalan akwan kala wae. Kenging napa akwan sing wis dunya jelas peteng ya. Dunya maksiat, kesenengan, syahwat itu peteng kabeh. Padahal swarga, neraka, akhirat itu padang. Maksudnya sesuatu yang lebih langgeng, lebih nyata. Kok dianggap padha? Sing dianggap padha niku padha-padha liyane Gusti Allah. Wa ing kana senajan ana apa bak duha setengah akwan, ana iku anwaron. Pira-pira cahaya. Mula kanjeng Nabi nate ndawaken terus tunggalipun hadis Gusti Allah kuwi gawe aling-aling. Inallah istajaba. Gawe aling-aling 70 peteng lan 70 padang. Aling-aling Gusti Allah niku 70 peteng lan 70 padang. 70 padang itu napa nggih termasuk ilmu pengetahuan jenengan. Iku ya iso dadi aling-aling. Iki ternyata sedaya niku dudu Allah. Sing 70 peteng itu ngingkur niku. Ngingkur itu ada di peteng. Malik langsung dadi padang. Ngono lho nggih. Jadi mriko lek ngingkur yo 70 petengan jenengan langsung balik kanan madhep teng Allah. Yuji ana proses kali-kalian 70 padang. Iku sing paham nok-nokane padang niku sinten yo guru mursite niku. Ngoten. Guru mursite niku lha murid iku esuk endi lha niku sing roh petane ya guru mursite malih. Sudah. Wa tamthilu utawi oleh nyontokne Kiai Musonef Syekh Ibnu Athaillah damel contoh bikimari roha kelawan khimar gilingan. Kok ino temen to wong amal wis apik kok isih dicontone kaya khimar kok ya nggih ben ora kemlehet ngoten lho. Tapi yo sak elek-eleke khimar niku sik ana gawene. Timbang sing khimar liar kan isih luwih apik khimar sing lulut lak ngoten nggih. Nggih, tapi dari segi napa nilaine piyambak elek kangelan niku nggih mesakne. Mesakne mubeng terus rumangsane lunga tok ndi-ndi tibake pangkane juru ginteng juru gudang gilingan mawon. Napa kok Sayyidul Atala damel contoh mawon kok khimari roha. Niku krana mubalaghatun krana faedah bangetaken pitakhihi khalil amilin ing dalem duduhno eleke tingkae wong sing padha ngamal oleh ngamal ala ru'yatil aghyar ing atase merhatekno tumuju marang pira-pira liyane Allah. Jadi wong niku lek sing dipandeng panggah perkara liyane Allah niku pancen nasibe nggih pancen kaya khimar tenan. Lah maknane napa ya supaya tergerak. Dengan diberi contoh seperti itu berarti ada teori napa istilahnya teori niki ancaman ya, ancaman dan teori ancaman dan hadiah. Nate ningali film Top of Top. Top
di atas top. Iku nyeritakne napa calon-calon polisi iku balapan melayu. Niku per anggota niku apa per grup niku di lombane supaya melayune banter dhewe niku ternyata sing menang dhewe niku sinten? Sing menang dhewe niku tunggene nggon tumis. Niku niku dikai duit akeh. Lah terus teng pucuke celana ngriki niku dikai mercon rentengan. Niku. Enten malih sing niku sik dereng menang, sing paling menang niku napa? Dalane niki disukani gombal dawa ngoten. Lah gombal niki diobong ke nguri ngrika. Dadi lek gak melu ayu banter ya ketutupan gini. Lha niku wanter karo enten ancaman tengguri, ya banter mergo tenarep nek dhuwit sak tumpuk. Nah, ngoten lho. Lah niki nuwun sewu, Syekh Ibnu Athaillah niki damel contoh. Lek kowe namung ngendhok mumet-mumet ngurusi dunia liyane Allah, termasuk swarga kuwi liyane Allah, kuwi ternyata posisimu kaya himar. Tapi enek tujuan sing paling gedhe yaiku Allah. Wa anna ila rabbikal muntaha. Ngoten lho, nggih. Dadi yo himar to, iku Allah. Ngoten sampeyan iku ben wonten greget untuk merubah sikap ngoten maksud ini. Ora kok terus sampean malah muring-muring. Iya yo, aku ora himar yo, ora ngono yo. Ora kok soal nyek iki awakmu ki ben ngerti lah. Ternyata perjalanan itu masih jauh. Ukurannya itu masih jauh. Ya rono, wa ta'ala tufun lan gawe lembut. Doa ini dalam ngajak wong sing ngamal mau, diajak maring diajak ila husnul adab maring bagusi tata krama. Baina yadail wahidil qahar ana ing ngersane pangeran kang moho tunggal al-qahari kang mesesa hatta yatahaqqaqu sehingga padha nyejadaken padha nyatakaken sapa amilin nyatakno bi makna qauli ta'ala kelawan pengertiane maknane dawuh Allah taala dawuh apa dawuh wa anna ila rabbikal muntaha lan setuhune mung marang pangeranmu al muntaha apa nggon pungkasan. Lek gelem ngono piye? Payakuni. Mongko ana apa intiha usairihim, puncak perjalanane amilin ana iku ilahi maring Allah. Dadi lho ben ora khusus kemlelet ngoten. Wah, wis bagus metu keramate aku. Saiki pokoke ana wong arep babaran ngono tak pandeng tok mara metu sakalan. Yo lek kuwi metune krana karomah lho krana gila duwah-duwah. Ngoten ora mesti wong niku nampa karomah niku. Jauh lho lek mboten ngerti posisi. Wong sing lek duwe karep keturutan ya senajan leh keturutan liwat tata lair nganggo japa mantra. Durung mesti lek niku wong mulya di hadapan Allah. Mergo ana kalane saking sebele sampean, wong urung ngomong sampean kaisik niku wis saged terjadi ngoten. Mergo wis langganan bendina anggere ngono liwat kene mesti ngateng nuwun. Mergo wis istiqomah besok rono, niku wong sing kok kaduan anak sampean kan iku mbok disiapno duwite lho ngoten. Niku ora kok ana mulya, wis gendang alih. Dadi mulane nuwun ya jenengan aja iri nggih. Kadang-kadang lha kula mau nyantri pun bangu. Gek salat gek istiqomah. Ngoten donga mboten mandi-mandi. Lha niku wonten nuwun sewu wong kepet. Kadek kabare sik nom-nomane biyen tukang nggodha wong lanang tau lunga teng Surabaya terus teng mriku nggih langganane akeh lanang-lanang niku. Lah bangsa saniki mantuk kok malah mandi iso dukun. Gek anak kula niku giatelen kurmanen pirang-pirang wulan niku sing basa disuwuk niku nggih parase teng mriku lho ngoten terus pundi. Bisa lah mboten adil lho aja ngono. Aja ngono. Mboten mesti tiyang niku sok gampang diparingi niku mboten kok berarti niku disenengi. Gampang diparingi kadang-kadang krana panjen sebel. Dan juga gendang alih teh. Iku tekan dan juga gendang alih kinten. Saking eleke suarane niku nyanyi urung tutup wis dikei duit. Niku betul krana apike wong ngamen. Iku krana saking sebele sing diameni ngoten lho.
Mulane kadang-kadang enten mau niku ndonga urung tutuk wis diparingi di Allah niku menawa kira-kira ndonga niku banget eleke suarane. Mugi malaikat mugi Allah iki ndonga kok kempretyek ora nek anu udah diwae bisa kare. Wonten sing ndongane penak, atine ikhlas, ora ndang diwehi. Niku krana panjen karo sing diameni niku benden sampai 5 lagu. Mergo panjen suarane lho. Jane bocah iki ra sepiro jane ya. Ora patek ayu, ora patek ganteng iku sing gitar ora patek ganteng, tapi kok penak men suarane ngungkuli omahe ramal. Jadi terus malah dipeseni 2 lagu kan Mas. Jadi tapi kok ngerti kayak brol kata malah terus liya dina dikek kartu nama. Liya dina nek dikek saya nang omahku lho. Ngoten niku terus direkam, lah terus terkenal. Ngoten iki. Ini ku mergo nganu napa mergo ora kok mergo gak diwehi iku krana disengkeli mboten, gak diwehi krana arep diwehi sing luwih gedhe. Wong mukmin iku teng donya niku jarang sing diwehi. Ngoten. Wong mukmin niku teng donya niku jarang sing diwehi upama diwehi iki sithik-sithik ngoten. Mergo Gusti Allah niku ngeman. Peparing ku itu perkara sing larang. Kula tak weno saiki malah dolanan. Terus teng donya dikotori ning donya lah. Anu tak diwene ning kono ae sampeyan ning akhirat karuan nenek nggone sing penak. Kula tak wae mobil saiki ora duwe garasi ngoten. Wis sopene wis karuan wis duwe swarga jembar ora trima mobil, wis lak perlu buak, perlu anu wis pesawat sing wis ana anune dhewe, anggarane dhewe gak mikir nek. Mulai dibuat wae nikmat saiki lah. Nikmat saiki elek ning donya ku dadi masalah. Perkara duwe mobil ngene malah tukaran mbek tanggane mergo gawe garasi, nek gawe pondasi nganyak batese tangga lho ngoten lho. Duwe mobil malah tukaran ngoten iki. Nalika biyen duwe becak kan ora, mergo becak ora butuh garasi. Kadang niku kenikmatan iku dileh kalih Allah mboten ngerti. Pun. Mulane lek ndamel tata krama, nggunakne tata krama teng ngersane Allah niku pancen ya ora usah gampang kepilut soal peparinge. Peparing niku tetep dudu Gusti Allah senajan peparing siji lan sijine niku nilainya mboten sami. Mboten lho nggih. Dados lek purun ngoten terus pundi wa uqufu qulubihim lan supaya wong sing ngamal iku lha niki saya Ibnu Abbad didamel ngeten kalih Ibnu Athaillah kersane napa wong sing ngamal iku lek napa puncak titik akhir amal itu kepada Allah semanten ugi wa uqufu qulubihim lan oleh netepi atine amilin iku alaye ing atase Allah. Lha nek ngono piye wa takunu lan dadi ana apa akmaluhum pira-pira ngamale amilin izza kanalikane mengkono-mengkono bener-bener jungkung getu di hadapan Allah ana iku wafaan nuhoni itu ya menepati nuwoni bimuqtadul ubudiyati kelawan kewajiban penghambaan. Berarti kalau dia benar-benar begitu ya itulah hamba yang sebenarnya. Nek kowe maju krana milih opahe ya berarti kowe gak ngurmati juraganmu ning ngurmati opahe juraganmu. Kan ngoten. Upama diwalik, upama diperintah njur ora ana opahe gak budal. Ora budal. Fayakun wa qiyaman lan tegese jumenengi niku tegese napa nggih mendudukkan wa qiyaman lan jumenengi bi huquqi rububiyah kelawan hak-hak ketuhanan fakot mongko bloko. Hanya itu orang amal itu hanya untuk memenuhi posisi dia sebagai hamba dan memposisikan Allah sebagai Tuhan. Wis ora liyane, wis ora usah milih swargane, ora usah wedi nerakane, ora usah milih keramate, gak usah milih macam-macam. Sing penting kowe dikongkon apa budal. Budalmu apa? Menawa aku kamu ya budal. Lah sing merintah kono bendoro, menyang sing oleh dadi bendoro kono tok, liyane kono ora oleh dadi bendoro, ya wis. Wis mupus cara baut ngoten pancen
kono iki baut lanang lah iki baut wedok, mutere beda. Baut lanang iku mutere kanan, lek baut wedok mutere kiri. Aja kok kono lanang kuwi melok kanan ora kenceng-kenceng. Allah itu pancen tukang wewe. Lah kok tukang jaluk iku tok. Wis ta? Ngerti yo donga kuwi ora kok krana mergo ben diwehi gak. Wis kono tukang wewe, kene tukang jaluk ya wis mulai. Sing tukang wewe ben terus wewe, sing tukang jaluk ben terus jaluk wis mulai. Ngatang ngoten niku pancen posisine ngoten niku. Min ghairi iltifatin. Saking tanpa merhatekno utawa biyen ngarani min ghairi iltifatin kelawan tanpa tolah-toleh ila nafsi maring urusane nafsu. Ukuran-ukuran sing dienggo nafsu iku ora usah diperhatekne. Mergo lek ukurane nafsu mesti ahlian. Nafsu mesti ngukur, aku wis meningkat rek. Meningkat piye? Lah aku sabene iki lek tahlilan ngono kuwi ora enek rasane blas. Saiki wis ana rasane. Rumangsaku pancen toreko sing iki hebat. Lah, mari ora banggakno ndek elek arep nuju ning Allah, sing sibuk ngurusi soal toreko. Kadang-kadang luwih bangga terhadap NU ne timbang Gusti Allah. Lah NU ne dilokne wong ngamuk kaya macan ketaton. Tapi lek Gusti Allah ne dilokne wong santai-santai mawon ora masalah ngoten lho. Ini pancen saged terjadi ngoten niku. Nalika sing dienggo ukuran iku nafsu. Sing dienggo ukuran iku nafsu. Dia lupa bahwa itu semua alat, itu semua wasilah. Termasuk agama itu wasilah. Agama itu sarana menuju kepada Allah, bukan tujuan. Bukan tujuan. Kadang-kadang itu enten sing nuwun sewu. Nasibe kula panjenengan wong Islam iku sok-sok lah banggane agama kebacut. Tapi apa sing dikersakne agamane ora dituruti lha niku ya ruwet. Nggih nggih. Cara wong itu ngeten, dibarate ngoten kaya wong lanang jatuh cinta karo bunga desa. Wah, sudah pokoknya seluruh atribut apa yang dipakai oleh kekasihnya itu, wah leh ngelem tentean. Leh ngelem tentean. Dipaidu wong sithik ngamuk. Lho pokoke lha bocah ngene ngamuk, mulus pedang. Nek perlu ngetokno keris. Tapi ternyata sayang seribu sayang, dia sendiri itu tidak pernah bisa komunikasi dengan bunga desanya itu. Terus yang dikarepne bunga desanya itu dia disuruh apa, hendaknya bagaimana, itu dia nggak pernah berkomunikasi dengan baik. Kan dia malah lucu aja. Malah tumindak ini pun tumindak sing nun saya sing bunga desane santai-santai gak lapo-lapo ndak wis wontalitan ora barbar. Nah, nggih sakjane sing bener kan agama itu adalah salah satu sarana jalan menuju komunikasi hamba kepada Tuhan. Dan dari agama itu kita tahu apa yang dikehendaki Tuhan. Apa yang disuruh dijalankan dan apa yang dilarang. Itu saja mestinya harus dilakukan. Nah, kok malah akhirnya sing dibelani agamane. Agama ora usah mbok belani. Dadi agama apa enggak? Kowe ora Islam ya Islam mangga Islam. Kowe mlebu Islam Islam mangga Islam. Jaminan penjagaan agama itu dari Allah. Inna nahnu nazzalna dzikra wa inna lahu lahafizun. Sing nurunna dzikra termasuk Islam ini adalah saya dan saya yang akan menjaga. Nah, sajane sing butuh dijaga ki awakmu. Lah awakmu pengen dijaga ya mlebu Islam sing tenanan. Ora kok malah kowe mlebu kita membela agama. Jadi agama ora dibela. Ora usah dibela, agama yo ora usah dibela. Malah kowe iki lho butuh dibela ben iso mlebu agama. Ini kula matur ngeten saja salah paham. Iki ayo nglokro ngono ora wani perang lho. Ora soal gak wani perang ya perang, tapi delok persoalane sih perang salah sasaran, kanca dianggap musuh. Lah buat. Ngoten lho, duwe semangat tok karo itu lho, gawa pedang. Pokoknya papasan musuh lho terus papasan itu mesti musuh.
Lha wong bal-balane sok-sok nyaduk bal para mriki ya gitu nggih. Kancane iku gak ngerti lek kuwi perang. Coba dianggap musuh, ruwet. Mane Imam Ghazali ndak mau tamsil. Dua musuh sing pinter iku luwih penak katimbang duwe bola tapi bodoh. Kun duwe bola bodoh iki kadang-kadang malah ngruweti ngungkuli musuh. Nek musuh sing pinter iku penak malah awake iso belajar. Iso belajar, oh ngono to carane, oh ngono maine ngono. Awake iso nyesuaikno katut pinter. Tapi terus ngurusi kanca bola padha Islame. Goblok. Tapi gak harus strategi. Wah, ruwet iki. Goblok. Kadang-kadang sakit fanatike kalih Quran. Iki Imam jadi ketika zaman Imam Ghazali pun enten lho nggih. Contohnya nuwun sewu, kadang-kadang niku mempersoalkan sing sakjane ora ana hubungane mbek agama. Ngoten kaya mempersoalkan sakjane grahana kok dipangan buta ijo tenan ora lho. Agama itu tidak pernah mempersoalkan bahwa terjadinya gerhana itu bagaimana dan bagaimana, jadi orang masalah gitu loh ya. Itu terserah penelitiannya wong sing ngerti. Tapi sing jelas agama itu merintah lain nek gerhana salah toh itu saja. Terus sebenarnya kejadiannya gerhana itu persis karena kejadiannya sering ngentan gitu loh. Nek sering muncul koetan, sadurunge muncul jenenge fajar itu salah toh subuh. Nek sering tengah serodok mengkleng sithik. Dhuwur. Salat ta dhuwur. Nek srengenge ambles. Salat ta maghrib. Lah saiki lek srengenge iki kenceng karo bulan jenenge grahana, salat ta grahana. Kok bingung ya apa? Kan butuh persoal. Agama yang mempersoalkan bahwa kejadian itu semua yang diciptakan Allah itu saja. Tapi soal, ya apa kok ngono? Ora usah mbok takon. Kowe sing penting ngerti, lek bawang itu sing gawe Gusti Allah. Soal ya apa brabang kok siungane gede-gede, lek bawang kok siungane cilik-cilik. Lha kuwi aja ora usah mbok persoalane. Lha sakjane namung ngoten tok lho. Kadang-kadang ngoten sing kadung fanatik, ana Apollo diingkari, ana ngono diingkar, wah itu enggak sesuai lah wis ruwet. Malek agama dianggap bodoh. Ngono ngoten lho. Akhire kok karena sing dienggo hitung-hitungan wong sing ora patek ngerti agama ini nganggo hitung-hitungan ilmu pasti, bahwa itu pasti. Sementara wong sing ora ahli agama nganggep iku gak cocok dengan agama lah, tabrakan antara ahli agama karo ahli pengetahuan. Saya kira sing kalah agama kaya agama niku bodoh. Lah, karepe mbilani ning malah ngejlokne. Ngoten. Yes pokoke iku kabeh kuasaane Allah beres. Mboten mawon penak pun. Mergo kabeh iki ternyata napa persoalan kok iso sampai muncul nek. Nun jauh niki nggih. Kanca tapi dadi musuh. Musuh pinter ternyata malah manfaati. Mengapa terjadi begitu? Ya mergo ternyata banyak sekali kita bertindak, kita beramal itu tidak memperhatikan Allahnya, tapi memperhatikan kebanggaan dirinya. Lek aku wis dadi takmir masjid, aku hebat. Lah aku wis dadi tukang azan sing istiqomah, aku hebat. Lah aku wis dadi imam rawatib, aku hebat. Sehingga marme iki ning hebate kuwi. Dudu soal aku dadi muadzin iki perintahe Allah, ora dadi soal. Lha iki sing mari kadang-kadang terus rebutan. Perkara takmir rebutan, sak disa pecah dadi 5. Ngono timbang wis ana amir kono aku gak jamaah ning kono, gawe masjid dhewe. Sak bukuane masjid 5. Sing sitok Muhammadiyah, sitok NU, sitok Darul Hadis, sitok mana sing pokoke Islam, wis sing ngono barang. Sitok mana kok mbuh apa neh ngono, Islam Sunni, ngono sing wis ora salat-salatan ra masjid-masjidan. Pokoke sing penting ning bumi itu masjid Gusti Allah. Lha nek sing ngono barang nek dadi 6 masjid. Ini gitu ya, apa? Ternyata setelah diteliti, perselisihan seperti itu juga karena apa? Tauhidnya belum satu. Nah, tauhidnya siji. Kok sampai macam-macam mesti tauhidnya pirang-pirang. Ini merupakan. Gitu. Ala ayi halatnya ning atase ndine tingkah takunu ana apa nafsu. Itu enggak perlu diperhatikan. Nafsu itu njaluk tingkah apa aja diukuran. Jelajan dhek seneng, aja diukuran.
Mergo ukurane nafsu panggah ahliya. Mboten. Fahada mongko utawi iki dawuh hikam latar hal min kaunin ila kaunin. Iku huwa utayada iku tahqiqun nyatake iku tahqiqul ikhlasi nyatakno ikhlas. Itu yang namanya ikhlas yang sebenarnya. Alka ini kan ono an musyahadati tauhid saking nyekseni tauhid. Ya bener-bener syahadat asyhadu an la ilaha illallah itu jadi ya yang niki. Al-khosi kang khusus. Mula sing penting saniki monggo donga, ja'alana Allah. Ja'alana muga ndadekaken nang kita sapa Gusti Allah min ahli saking ahline tauhid khos. Biminnatihi kelawan anugerah Allah wa fadlihi lan peparingi Allah napa nggih saged. Wong kula niku mboten ahli agama, kula cilik mboten nate mondok. Wong kula salat montangkuan kok pengen duwe tauhid khos. Yi jenengane kok neko-neko. Lho, aja ngono. Aja lali kowe, aja lali. Mergo apa? Innahu satemene Allah. Kowe kok sumandeng kowe to, mandeng Allah ngono lho. Lha nek mandeng kowe ya gak iso. Mosok saged iki kula niku ngeten mosok saged ngeten. Gak mesti. Panjenengan Allah. Lek sing mbok pandeng Allah, innahu satemene Allah ala kulli syai'in ing atase saben-saben siji-siji iku qadirun kuwasa. Lha sing mbok delok Allah. Terus jare Allah ya sembarang kalian iso lek. Dadekne aku sing elek iki dadak dadi apik ya iso. Saged ta? Saged, tapi sing sampean pandeng awakku lho. Lah awakku kok ngene. Apa iso resik lek sing adus kowe dhewe ra iso resik. Tapi lek sing ngedusi Gusti Allah diluke resik. Sakjane kan namung soal pandeng-pandengan mawon. Prosesnya kamu dari mana? Sing iso dadi banyu udan niku banyu segara napa banyu biasa napa nggih? Ya sembarang air banyu pokoke menguap iso dadi udan, nek ngoten to nggih? Nggih, wis banyu pecahan banyu kan menguap, ngumpul gumpal teng dhuwur dadi awan. Sing penting sampean iso menguap. Ya kan ngoten mawon. Sing sampah-sampah ditinggal ning ngisor, subliman uapnya ini yang disuling inilah yang bening. Ya, yang bening yang naik ke atas. Anggur gak bening gak iso munggah. Ayo, godhoken banyu. Godhoken banyu. Sing dadi embun munggah nang tutupe kendhil, niku sing bening apa sing bening? Sing bening nggih. Pemane enten banyu wis dibumboni campur brambang, campur merica, campur macem-macem sampai rupane butek kuning campur kaya nanah. Asline dipikir jangan iki kaya nanah nggih. Dan itu ternyata bangsa dipanasi terus. Itu ternyata ada irhal, ada rihlah, ada proses berpisahnya air yang tinggal di bawah dengan embun yang naik. Sing jenenge embun mesti bening. Nah, anggere sampean iso misahno embun sampean niku sing bening, murni, ikhlas khos, jadi nanti yang akan usul kepada Allah. Dan itu otomatis naik. Mesti naik. Loh, itu lho nggih. Mulane wis nalika sampean dadi kali ora usah Rasulullah. Sampeyan dadi peseren gak usah Rasulullah. Sampeyan dadi laut ya aja keplelet. Dadi laut nek gak iso menguap ya mangga mek dadi ombak kok ngoten mawon. Ora iso munggah. Sing iso munggah ndi? Sing iso munggah niku sing bening-bening yang jernih-jernih munggah menggumpal dadi awan. Nah, ketika awan itu menjadi ma'an mubarakan. Wa anzala minas sama'i ma'an mubarakan. Dan aku turunkan dari langit air yang penuh berkah. Sama pun bening munggah, itu terserah karo Allah. Apa engko arep dadekne hujan? Apa ya panggah arep dadi mendung ngono ae? Wis pokoke itu terserah kono. Apa mengko dadi hujan? Ya iso kesel. Dadi hujan kok kotorne ya munggah neh. Munggah neh, takon lah selama wong bar tatanane wis ngono ae. Bu, wa anna ila rabbikal muntaha sing jenenge notok iki lek wis notok tenggene Gusti Allah. Namanya dia reno-reno kok nggih. Reno-reno. Wis reno-reno niku sikap. Kadang-kadang enten wong takok niku sing ditakokno malah dudu soal. Wis takokane terus soal iki, soal apa?
Terus pundi carane ngadepi pitakane wong awam? Ya apa wong awame ora bingung kok kowe sing bingung. Sampai dia tadi tak apa tadi. Kata-kata itu sing pesen nuwun sewu lho iki. Iki mengke tiange sing awam sanget. Dengan ampun matur sing rena iki jane sing dadi kiai sapa to iki. Nggih sakniki sing penting niku wae lah. Ampun didamel terlalu sakral nggih. Ampun didamel terlalu sulit tapi aja sembrono, ngoten lho. Maksudnya aja sembrono, orang itu harus tahu posisi kowe apa, kowe wong dosa, tobat to. Kowe wis pinter mulang lho, kok malah penak aja. Jadi orang atau menfonis masing-masing niku wong awam ampun juga ingeten. Niku nah kalian ten perintah lho, terus habise kalimun nas biqadri uqulihim. Ngomongi menungso menurut ukuran akale lah iya akale diukur dhewe-dhewe. Hikam tidak saya sampaikan sebagai sesuatu yang harus, tapi hikam saya sampaikan sebagai suatu periklanan menjudono ternyata soal hidup itu ternyata tidak hanya biasa mbok lakoni bendina kuwi. Ternyata ana soal liyane sing perlu kowe ngerti ngono to. Jadi kowe gelem rono ya alhamdulillah gelem kowe. Kan penak ngoten to nggih? Nggih. Mugi-mugi niku wau ampun cilik ati lah. Kula panjenengan dipun paringi anugrah tauhid khos nggih, lan ora usah kuwatir lek Allah sing damel iku mboten angel. Innahu ala kulli syai'in qadir. Monggo kita tutupkan itu sesarengan Al-Fatihah. Allahumma shalli ala sayyidina Muhammad sallallahu alaihi tabaraka wa sahabati Rasulillah ajma'in. Alhamdulillah rabbil alamin hamdan yuwafi ni'amahu wa yukafi mazidah. Ya Rabbana lakal hamdu kama yanbaghi li jalali wajhika wa 'azimi sultanik. Allahumma shalli ala sayyidina Muhammad, Allahumma shalli ala sayyidina Muhammad. Wa thabbit imanana wa nawwir qulubana wa sallimna fid dunya wal akhirah. Allahumma inna nas'aluka al-khayra kullahu wa na'udzu bika min syarri kullihi wa min bidil khayri kullihi. Rabbana hab lana min azwajina wa dhurriyyatina qurrata a'yun waj'alna lil muttaqina imama. Rabbana atina fid dunya hasanah wa fil akhirati hasanah wa qina adzaban nar. Subhana rabbika rabbil izzati amma yasifun wa salamun alal mursalin walhamdulillahi rabbil alamin. Al-Fatihah. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh.